Semono nek wirang. Wanita ya pelatih aerobik. Aku iki nantang lu si Brahma. iki tontonan opo to iki? Ora wis. Ngene iki aku gak seneng lho salah satu. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang, kasih sayang ngoblok iki dikira. Ha pisan kas nangani. Lho. Nyapa? Aku lho Ora loro. Oh tenanan. Ora loro. Ada yang berbeda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Ning pasangane luwemu gede ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Perpisahan Seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara kita tetap seduluran. leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cangik Mbak Apa? Limbuk. Penonton beberapa orang ki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung Mas. Iya lho, sakmene biyane. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho Pak. Iya. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Heeh. Monggo dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho Pak. Heeh iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora bakal ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, kisuk tahun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Pun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Tapi ndak apa-apa, kalau mau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Wah ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mergo murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo Aku nang kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musala. Oh, gembet yang musola ya. Iki nguri ya nang Ya ning musola. Mergo muhajirin iki aku nang kono mau. apa? Yo anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo. Monggo wis nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ijo dikek kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Heeh. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan iki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Nggih. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres piyai betet menika. Upama ya Mas. Nggih, Mas. Upama belionya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan ngono lho. Lah, ngono. Ya toh? Nggih nggih. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat Betul. iso nuruti. Lah niki. Iya. Pemimpin mula tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso Gacok kengko. iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Heeh. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai aku. Lho, lah kok santai ngopo? Ha sementing wong guyu selesai. Lho,
Aku sing tak pikiri gur siji, Mas. Lho, apa? Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Ya. Nah terus masyarakat Ya. kuwabe ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki lho Adela. repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho, kok Pamane nek panggung orkes dhuwur tuh Pak Kangko madhep. Mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to, Wi? Bareng. Piye Terus pamane? piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, Ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono apa piye? Oh, kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Loh, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya Kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun Mak Sanget menika, Ah, Mbak iya. Sangi, Mbak Limbuk nderek muji syukur dhumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa ingga wucana mangke mboten mangke alangan setunggal punapa. Piyai Mbetet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Wis Muga ora usah didongakno sehat nak ndelok wayang ini wis positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Duka. Lho, ora padha. Gak suka. paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya, Nek, ya. Auden wonten nginggil nggih napa mboten Ya. Mbak Sangi? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake Ya dhewe. bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya ta, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah iya mul pangawit dhewe kan mut-mut gula tak dongakne muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Nah, tuku patung ning Jawa Timur, Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pindahingan panjang umur. Kuwi apa? Bro, Tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga Piyai Mbetet saya barokah. Amin Allahumma. amin. Ayo, Komet, iso muni ora cakeme? Muga-muga penak. Loh, Ya, krek. ketak biasa. Kene iki wong budaya, wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Loh, lan donga ki nganggo parian kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Loh, Kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Nyapa nganggo parikan. lho paling kan nganggo parian ning Eh. sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nak ndonga nganggo parikan salat ra barbar ngono to. Kok iso salah Sik, kabar sik, bareng sik. kok? Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Apa mang. ngomong to? Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Omong apa? Ngomong apa to, Dura? Omong. Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau Ya piye jajal? Nah, api Yo. salat subuh. Oh jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Ora. Amulih lho aku. Enggak, mau gambarmu ya padha ngono lho. Ning rodok murah iso. Salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau Piye? budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho. Lho lah dongane piye wong tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho mbok dongakno kaya ngono kuwi. Loro ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja nggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe Oh, kudune dikeki. ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh ya donga. tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing soleh-solehah migunani nusa bangsa tuwin agama. Sing Tak majer. dongak- Sing majer. Kaya sapi ya majer Met. Lah sing ra duwe anak, Lah sing nek sampeyan ya didongakne piye? Ayo. ya ditungakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Aku kok- Keturunan ki minangka oh ya ti rumah tangga ku ya anak. Oh iya, Pe.
Oyot. Omonganmu dhuwur iki le. Oyot ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Kudune- Wong petuk kanca biyen lawas SD, Iya, Pak Kangko petuk kanca SD. Ah. Sing ditakokno ora kok bandane. Sing Iki ditakokno asli mesti piye? anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak, aku apa-apa mbok Yo. bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki Ya piye? gampang no. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho, sik. Mulih konggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene Ya, kok ben tak- piyai mbedet kene pirsa ditulis. Tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Ngono, dadi Sepok awake ki apa? Eh? Sepok ki apa? spesialis ogoh-ogoh. Dadi Kuwi SPOG iki bukan. Kowe omonganmu gak aku ngono ya kuwi. iya kuwi SPOK sepok Spesialis kandungan. kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile Oh, gitu. wah lara kuwi malah. Disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh, ora. Walah, nek gak maksudnya Cara nek diurutno. diurut upama iki aku kan ora mudeng nek upama congpe iki urung duwe anak iki Iya. sing sinden iki urung duwe anak. Iya. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Lah diapake upama congpe. Ya diurutno aku sik apa kowe sik apa dalange apa wiraswara yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyanto ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketani sithik. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho sing penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah kowe muni ngono. Iya, Tak ngono. tumpuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Nggih. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti Bojonegoro. tekan Nganjuk. Betul. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena gitu ku apa-apa. Nggih. Sekolahne anak, Nggih, Bapak. openi bojo ya to. Sing penting ki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI. Harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Nggih, lho. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. sembodo. Ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting patokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bongko. Menengo. Ya Pak Bak. Enek wong ape muka dimah kok so. ya muka dimah ya ning ya aja nesu Muka dimah kok muka dimah. ya aja nesu-nesu ngono to su Ngono aku. Lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. ah ini tenan iki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kok malah guyu cengengesan Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis Pancen ganteng suarane apik. telek ini piye mau Mas Kangko Wis ganteng suarane apik jare. alah modele raine kok sak ciduk dawet nek muni ganteng iki lho Lho nguri ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu. Lho ya apa kaya Gus Idam ya. Aku teh wong padha njaluk foto mah ngerti ora njaluk bareng komet iki mang padha njaluk ibu-ibu Ah. ono komet njaluk foto jejer bareng ono fotone didelok terus dihapus neh mang lho Met dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gage-gage rada cepet-cepetan karo ngemi anake. Lah iya. Ngene lah kok pas foto mana. Aku ya rada ngene dadi. Oh. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho Akhirnya kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti.
Teko ndi? Lah mau lah assalamualaikum sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo kelo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten ta, Pak? Nganggo ambyak kowe takon ngono. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas wae sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Ki lho. Lho sing marang balik iki. Ki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi anbiya. Kowe bermangan apa to, Tru? Telek. Kok ya sisakumu tadi. Iya. Amma ba'du. Kok amabak tutok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong. Wong ki beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene medine. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho aku separuh kene kowe. Aku wis serai saithik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Mek. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu Adek. Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1 2 100 200 wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Oh lah ya gak sida kakean, Nduk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oe. Iya. Ngono iki apa Tarsan tok to bocah? Loh, ketok semangate ngene iki. Semangat bapak-bapak nggih. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Ora nguyui, nguyai. segara kok duyu iki lho. nguyai segara. Lah masalah nyanyi ya kene mau kalah no. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Mbok nganggo nada. Mbok nganggo nada nek keyboard. Anu, yen kedang, Mas. Lho, apa bodol? Lho, Jaluk iring. Lho, maksudnya diringi ku arep mati apa diringi? lho. Jare jaluk iringan kendang. Diringi lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Kok ngerti? Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Ayo. Ha iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Tang. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Oh, Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh, hey, wis kena, hey, ho, hey, heo. Kowe nggusahi manuk lho. Lah, Aku nyong keren kok. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono. Hoi, ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi.
Mas. Nggih, tak jak nyanyi nggih, Bu. Kowe yo gayane. Denok nggih saged Nyanyi nggih. ra tau bener kok ndelok ah. Lho lah kene iki juragan musik e. Wis nek sak pira Mas Jrek. Sayangku Oh, iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Iya. Modal bensin seliter, motorku tak starter, ata ampiri ayu tak jak muter-muter. komet koclok nggih Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Yo sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Lho iki yo iso iki lagu anyar lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Iya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet napa putih iki? Betet Bandung, Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Bateng. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan ning Ronggot. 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 Nganjuk anu Met kabupaten ini. NKRI. Yo. Wong kok nesu ae. Ora nesu piye. Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Yo. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku munggah lagi yo. Wong delok piye Met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- Jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone Met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dinggo salam kok sama ora karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi yo gur patayatan rono. Rene tahlil Rolasin pancen Pak, rolasin kuwi. Heeh. Iki lek digulung salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wong iya lho dadi iya. Saudara sambut rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndeh hugang. Ndeh bakong angger Iki main. lek sone Jodi Pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngeronggot Nganjuk, tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Iki lek salame penyanyi dangdut kanggo dangdut. Ah. Nyuwun sewu lho Mbak Canggih, Piye? Mbak Limbuk. Sok kala mangsa ki tanggapane rame golek MC gak ngentukke. Yo. Eneke kuwi MC-ne umur 85, iso ra we. tuwik ngene. Tuwik piye jajal upama dadi MC. Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras. Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Lho. Yo aja kaya sapi lu sitok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Kok jaran Met. Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot yo. Sendro. Sama. Yang liwat aku Kelingan kupu Arel, tendangnya tokle, tinggalin sarungnya.
nebak cerita kangen nanti cerita catatan sajroning ati jatan lontor ati lemas aku gawe dadi karawan margane engku alon-alon mawon masih yen liwat aku kelingan gobat kail masih yen tangga leret Biar berang. ing cagak tulisan warna tanpa isi perawan masih Masa ayam iki gopak asmara masih rombingan kailo mas tanpa bantal tanpa kosa buat apa kita marah masih tuman wiwit biyen masih iya masih tuman saiki lho mas ya bubuk ayo kebak cerita tangan bang Rene popo. nanti gaget Rina asik catatan sak jroning ati nyatan lontor lo mas saya ati lo mas bubut bareng iso rabuk ayo ayo Wis no. Urung. Nek ndro sing kip lho. Contoh Slendro. Yo. Kaya aku mang lho.
Saiki teko kuping karo teko kene. Lah ya Intut. Lah yo kok anek ambekan iki teko metu kono barang. golek pangane kok angel ngene ya Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Ngetokne. Dalang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki kok. Lho tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Eh. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wong los ya. Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Iya, heeh. Komet iki mah lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kula yo Rasani apa? ngrasani jenengan. Lancang, rasane apa? Mulane ndek dulure ku ndek kancane ora pate akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cangkeme sapa sing muni ngono? Ya Mas Kangkong nggih. Iya. Aduh, Mbak. Maju. Mboten Budi. Mbok De kapan aku rabi Pak Demu. Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Oh reneng saiki zamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki zamane zaman canggih. Ngeten lho. Zaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik ke Banten Pak Dokter lek ngeret malih motoku pindah ning Batuk. Loh, malah apik iki. Ora sida tak balik nek. Kaya ya Kowe nyek kuwi apa? Kowe ngrasani Mboten apa? lah iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok polahe ra karuan. Jajal ngono kuwi sesuk nek mulai rak mijetno ngono lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mang apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Nek Apa woh. enek kates ya to? Nggih. Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane Ya, legi. kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirengne dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye mah? Legi nek Ya, nom legi. kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya mah ya. Loh, sampean tahu mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Kayak nom apa tuwek? Ya nom. Kenapa gak ngaku sing tuwek? Ben bongkok kowe. Lho, Mangan galar ya? tapi nek tuwa kan luwih berharga ya mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye mah? Regane larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye mah? Kayu jati Kayu larang. jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah kan Larang. bermanfaat bagi manusia. Dadi wong uripe aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti Wong larang, Met. dek iki umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah iya. Alah wis tak bayangne dek mben nyun Piye? sewu lho Mas Kangko. Alah lek Mas Kangko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya Pangkat panggah sehat, gagah. ganteng. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek ya setruk ngono kae to le. Ya aku ya karo anu kae ning pasar ya ketemu komet. Alah komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi uang urip ning alam donya ki Ya, nyuwun sewu bersyukur. lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Oh benar. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Muda. Oh, lha kowe diumbar-umbar kok plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya, Mas Aku ya. iki seniormu. Iya tapi yo aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang. Kasih Totalitas, sayang Mas. plak dikira. Ha pisan kas nakane. Lho. Lah nyapa? Aku lho Ora lara. Oh, tenan. Ora lara. Tantang kowe. Jare gak lara. Sesuk lara ndro kene. Papat. Wong iki Makane. bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho tak omongi ya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong. Nyambut gawe deng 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 kayane dicaosne Buduwi. buduwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri.
Sing takut istri ora aku. Sapa? Gile. Pak iki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Guyangan oke. Yakin kowe ora ditutne bojo? Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya suweneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmeh iki loro. Wah, labene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Tadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Yo Tak bayar dek ben rekeningnya sing wedok. Mama Lucy loh menurut keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, Iya. adus bareng. Ya mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh lagi mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isu didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komat ya apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Aduh dicemplone gedhe jedeng kan ra iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhi kaya aku. Anjane- Aduh piye brah plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh ya. Kan kita jolo loro Ngono cilik-cilik. kuwi aku sudah berbangga luar Nggih. biasa nggih Ya Mas. bangga Kangko. ditanggap kok. Lantaran Mas Kangko kula saged tepang Pak Pri Nggih. kalian warga masyarakat mriki iki ngerti Betet. wis setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangko iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari rata tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nih? Oh anek no sorry no Cari sok. Ki. Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani Aja, mergo dek deman ben awake wis ya wis dobelnya. tuwek. Dadi Cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe sik sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah kaya film Susana. Ora iso. Duwe endi kowe karo aku? Rene. Rini yo. Ayo. Kowe kok Ora iso, ora ngelak-ngelak iso. aku. Sing ngono nek Aku wirame. wanita ya pelatih Rodi. Ini. Ayo. Aku iki Nantang lu si Brahma. Iki tontonan apa to iki? Ora wis. Tapi ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon ngono, Pak. Eh, Calon iki dhuwur, masuk- Pak. Calon dhuwur, Pak. Masuk YouTube. Rodok, rodok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Atas moro kok iki. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trapsilo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di cek golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan iki janji. Ya to, asma. Ya omongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan benjani janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora benjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disadat kowe? Kados mekaten. Aku rumari. Boten mikiraken penggalih kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun nglatos panjenengan kok tegel kalian kula. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polah iki kanggo sliramu wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. kok kaya Puspitanala kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas.
pripun? Met, sikat Met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot kene delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki ono kasus Lah nang mriki lho kados pun dijat. Surat. Tok. Mas. Tok. Kamas. Ya, tok tok tok. Wih lho. Lho. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Adene ya kok Umbah-umbah. ngono. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking menawi Pak Supri. Nggih. Supri Adi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangkong. Nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah, Duete kalih niki to. nggih no. Nak mau nek lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu titik bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jebrak ning dhuwur Oh, lho. dek karet gak ono karet. Penting suara wis ta, Bro. Ya elene ado-adone sik to kae. Sapa sing iso ado-ado? Kakung. Langsung. Cathetane mboten dibeto. Ya. Entit. Oh, nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene Met. Ajuran. Nek muni mau ingin kok nyeluk neno aku. Sapa inte lho Met. Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan malah Ora usah wis ngono kok. ya dipacaki Pokoke suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Apa lah? Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak mau nyeluk. Met. Yo. Yo. Wes, men puas weh. Apa nawak nyuk. Ah, lha iki sing celuk sapa sing putri namine sinten Mas? Si andi-andi lumut. Lah iku ande-ande lumut to. Dewi Entet Sekartaji. kok, Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu Wingi ta mo? Bu sapa? Ya ta anu wong lanang Oh iya iya. Oh Oh iya. iya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok delok nak no ae. Iya nak anu ngene ndine yo uwe sing anu yo uwe kabeh. Iya wis nak maknai malah Mana ya? Owe omong kowe enak manut to Enak kono. endit ngene ayo. sing nandur terang londeng dawa Ending apa? wedi Punya. kuwi sapa entet Ating nandung aku nyawa nang pepen nyawa nandung aku nyak anti nyoli Kowe karo bungkuk to crot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutun ngecek kowe. Getun kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo prei yo. Urek sesuk ya. Sok prei. gampang entet aku mung takon wae kok Nuk nakon. nah Seneni. seneni Neni. Oh kan No ae. Oh tengah ning nandung aku. Ih, baleni nek pokoknya. oh si nandur kowe tontet Yo. oh terangmu cilik apa gede Lho, Neng. oh tontet Aku ora ndrodang iki. Kau menengan tak unutane Dewi. Yo yo. terus lakune ngene ngono lho Ah, lekoso. Apa? Hei, hei. nah maju Apa? tak gendeng-gendeng drut-drut ngono lho Oh baleni nek. nah Kowe apik ngono ya Met malah Met. Anjen pengkhianat tak weh. apa Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa
ya ne. Sing nang ndur. Ating nandung aku ya mbok ya. Ndang pek-peken ya mbok ya. Angerti ijoni. Sikile iki Tenan apa piye to, Ndet? Aku mung takon bae kok. Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. Lho kowe iki aku iki. Wong nyanya ngono. Lah ngono. Asen yo ngono. Nye. Ayo mlaku ya, Jan. Untung aku. Mlaku. Weh ngono no. Oh iya iya. 20 tahun kasmet. Cicingkas yo. Loro rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo ayo. Dadi atake. Oh iya anakmu to. Sik, kowe duwe pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin, Met. Berarti wis mbok doktrin ya, Met. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketoke nek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya Met tanggamu ya. Piye to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lah sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicingkas yo Ndet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot maku. Tanya tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk. Nak kuwi lah yo ciknak kok Ndet. Ya kan jahat kalau aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nyawa. rambuté Ngute. keluar Ngute nyawa. rambute Ayo. rambute Rambute. Rambute. rambute Ndet. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek cangkemmu ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang atang-atang. kowe sapa ante Nungakno ya nduk ya. eh Kuwi ngono, ateng nandung aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angerti ijongi. ora Ndet. Ijongi. Wong takon wae ku. Mek nak momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lah mbok wene aku terus kowe duwe apa Ndet? Aku mau rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa anakku ijongi ya. Tak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Lah tak idoni. Ana ora apa-apa. Ma, wis bar. Kok ben mbok tayang idonono gak apa-apa ya. Met. Wis bar. Adikane ora ngono kuwi. Alah ora bendino ya, Dek. Wong kono ya Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki Bu niki. Dintekke ya. Si Antet ayo. Ya yang Yo. Si Antet. wah. Nuwun sewu niki pancen Kali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disete. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya, Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mung ngono kuwi tok. Nggih. Kenajune. Kabeh padha lali. Nya ngono. Guyuk tapuk. Bakune saged minangani pamundhut saking sing kagungan dalan. Angin. Masih gratul-gratul, grayak-grayak. Angin. Aha. Sampun menika Mbak Nggih, Niko. sekejap menika wonten pamundhut kathah lumantar WhatsApp. Nggih. Mbok menawa setunggal mboko samiji dipun aturaken. Menika saking Cikarang monitor matur sembah nuwun. Ya. Menika ugi assalamualaikum Mas Kangko, waalaikumsalam. Nggih, Pak Bambang Malangsari badhe nyuwun tembang Udang Kuning matur sembah nuwun. Nggih. Pak Wokertosono mirsani, nggih.
Salam kagem kanca-kanca Dwija Laras Indonesia, matur nuwun. Cikarang malih. Nggih. Oh iya, Dek dalu nggih Cikarang. Nggon nyawer saniki. Ya ora. Iya to lali to piye? Lagune rung dipinangani mampu dereng. nang njaluk Dewa Tresna. Tresna, nggih nggih. Nggih. Detak. Saking Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ya. Mbak Tia Murti nyuwun lelagon sumanding lawan Negara Angin. Ya. Spesial kagem Danjul Dion apa iki? Arhanus. Ya. Sehat walafiat Pak Kangko nggih. Salam unjuk njane Pak Dwija Laras Indonesia forever. Menika nyawer 1 juta rupiah, Mas. Yo, wah, matur suwun. Nggih, Mbak Tia Murti saka Singapura. Tia Murti dari Singapura. Singapura, Dari matur Tia nuwun. Kemet Dewa Tresna niku. Nggih. Uga menika tasih kalih kula wacana sisan nggih, Mbak Lus. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Darmi getas nyuwun gending aja dipleroki, sampun katur. Nggih. Nah, menika nggih asalamualaikum Pak Kangkong nggih. Saking Pilambanggung Girirejo Bagor, Jawa Timur. Malam ini monitor pagelaran wayang kulit semalam itu muga Pak Kangko sehat selalu. Kalian diumumaken Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kalian Mas Komet. Ya. Insya Allah kula badhe sowan malih wonten Nganjuk. Benjang tanggal sekawan Juli wonten ing Grojogan Brebek Nganjuk. Nganjuk. Nggih. 4 Juli. Nggih, terus 18 Juli mangke sowan ana daleme Mas Erik saha Mbak Sari. Dusun Kewajon, Desa Sambiroto, Kecamatan Baron, sing kala wau tindak mriki. Wah, nggih luar biasa. Alhamdulillah ditresnani Piyayi Nganjuk, Mbak Lucy. Piyayi Nganjuk yang antene sakniki idola. Penggemar seni budaya yang luar biasa, ngeleluri budaya Jawa, pecinta wayang khususé. Niki nyun sewu nggih ditenggani kalian dulur lanang. Sapa, Mas? Mas Mukidi saking Woto Channel. Oh, Woko. Woko Heh? Channel. Woko Mukidi. Channel. Pokok. Oh, teko Mas Mukidi lho. Nggih, nggih. Sing disuwun podang kuning Mbak Lucy. Kodang Nek kuning. sumanding kalian Suara Angin sing disuwun sewantene Bu Dwi Kurniawati bibar iki. Oke. Kodang kuning napa Dewa Tresna wau? Dewa Tresna nggih saged Oke. saking Cikarang wal dalu. Mumpung niki Mas Komet wonten. Wonten siap Nggih. Dewa Tresna. Santai. Nggih. Niku wae meh padha. Yo musikipun Mas ya. Ya, Mas Tulus Cikarang pamundhutipun wau dalu kula aturaken sak menika. Oh, ngono maaf. Ya. Maka yo digarap musike plus gamelan. Yo. Dewa Tresna karya Ki Rudi Gareng. Yuk. Dwija Laras Indonesia. Indonesia. Krik Mojo Gedang. Itu ya. Aku sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jabal kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine.
Lucy. Dalam menikah selain yang hadir di sini juga disaksikan di seluruh dunia melalui channel Dewi Jularas Indonesia. Mencapai 2.200 pasang mata di YouTube dan yang ada di TikTok mencapai 3.900 hampir 4.000. Luar biasa, Tepuk tangan. Konco-konco penonton live streaming Jadi selalu warga setia. kini nanggap wayang itu nampung dipirsani piye kene tok ning tekan luar negeri Menikmati. bodo monitor ulung channel-channel menika. Nggih, terima kasih. Jadi pokoknya gawe senengi wong sak pirang-pirang dalu menika. Mugi berkah sedayanipun. Amin. Ayo Mbak Dewi, anu Bu Dewi dong Mbak Dewi. Mbak Lucy nyanti. Ayo genjejer loro gede-gede ayo. Mbak Lucy apa Mbak Dwi? Mbak Lucy Dwi. Mbak Lucy karo Bu Dewi. Kita lek bojoku ki pikirane ayem tentrem. Kok yo Menep. Yo was-was. Oh ya ora dasare sing kangkung ki nek untuk bayaran langsung diaturke sing wedok kok. Lah nggih. Piye kowe ngomong piye? Napa ngangge ijo? Apa met? Apa artine ijo? Iki Lah ya. Iki lho jodoh. jodoh. Nggih. Monggo Mbak Dwi. Ayem tentrem ya met ya. Ayem Kowe nyapa to kok ngrasani Mbak Dwi ya? mboten nek. Kok sajake jenengan iki kaya idolane dekne ngono lho. Biyen garwane yo ngene iki awake bodine apik ngene Wis iki. pelek. Saiki Ya padha. Padha apa? Padha piye? Jare mang kaya kulkas 2 pintu. Itu keliru ya. Kok grogi nggih. Nggih, lagunipun Sumanding. Oke. Saka Mbak Tia Murti yang wonten Singapura yang selalu mendukung dan monitor. Loh, Yang nyawer tadi ya, Pak. apa? Sing nyawer wau. Heeh, sing nyawer wau Cikarang. Cikarang Jawa Barat. Yo. Pun maturaken Mbak Lucy dan Bu Dewi Kurniawati. Nah, Ayo met kene Aku delok tak- duit. mau aku wis izin karo Pak Supri ketika saya kebelet pipis saya harus turun dulu. Oh iya. Demi kesehatan karena bubar operasi, Mas. Demi kesehatan. Seperti Sindan juga seperti itu, Mas. Kulo anjurkan rada obah sithik-sithik karena apa? Kita tuh duduk semalam suntuk niki kados Sindan ngeten iki kan mboten sehat. Ya. Karena kakinya dibekuk. Lah Nggih. makanya saat berdiri boleh goyang ora ketang. Ya ini termasuk olahraga. Olahraga. Nggih ngeten-ngeten niki Iya, kepiye? iya. Angine ben metu. Iya to, Mas. Nggih. Ngono lho kuncine. Kalian menika anak kula barepe Bu Dewi nggih nyusul engko wayahe keprukan wayahe sabetan anak lanang. Oh, sip. Engko wayahe goro-goro gandeng sing dagel limbukan Cak Komet, ya toh. Engko goro-goro engko ndakle anake sing dagel. Oke. Yo. Yo, Sumanding lagune monggo para kanca, yuk dados. Yeni salam, terima kasih. Jalan konco. Bareng-bareng bersama Dewi Jularas Indonesia. Luar biasa toh. Bulan kekencari ratri Met tapi ning ndi? Ket bareng kelawan si reki Sayang
Luar biasa. Apa? Jos ya, Mas Komet. Piye? Wis ora bindeng ta? Gak. Ya. Mbak Twapuk Mbak Lucy ora mungkin bindeng toh. Luar biasa menika Mbak Canggih nggih. Penonton pada malam hari ini ngematke niki Mas. Ya, wong disuguhi apa-apa piye nganjuk ki penak. Nggih. Kayak sabet ya gelem, sanggit ya gelem, kayak lagu ya ora nolak. Nggih. Nggih. Kula diaturke sisan sing sijine ya, Mas. Napa menika Mbak Canggih? Negara Angin. Oke. Negara Angin. Pas karo kahane nganjuk kota Angin. Kota Angin. kayak kota angin iki. Tak pirene sing sindene Pak Kangko sing jek perawan-perawan ya. Oke, siap. Mbak Okva dan Mbak Wanda Amara. Ya. Support musik Mancoro. Ya. Perawane duit Jolaras Indonesia. Insya Allah. Kok sing ngangge insyaallah gak yakin yo. Lah piye ya ora ngerti asline piye. Cak Komet, cak slit, tak cak slidro. Nggih, maya cak anu KTP. Menika bintang-bintangipun di Jolaras Indonesia. Wah, cantik-cantik ya Mas ya. Cantik lho ini lho. Ada Mbak Okva dari Sidoarjo. Mbak Ova. Yang ini Mbak Wanda. Ini yang ini Mbak Mbak Wanda dari mana? Wanda. Ngawi. Oh, Ngawi yang ini. Dadi awake dhewe semangat. Semangat. Ora dikek gede terus. Gede opo? Awake dhewe gak mules yo Mas. Entit.
Aceh seket yo milih sing iki yo Met yo. Awakku remuk. Terus kowe rumangsa serasi karo Mbak Okfa. Aja dirungokke Met, aja dirungokke. Ibaratno Mbak Okfa ki lak pitik ayam Jawa enak. Cocoki kirek. Maneman pitike dicocoki kirek. Sing sapa sing aku? Kowe gak kirek yo Met yo. Aku kan wis tuwek dadi asu. Jujur. Nggih. Mbak Okfa, Mbak Wanda. Sinta penting nyanting wong ayu-ayu. Iya ya Met. Heeh, engko nek gak repot Arabi ya, Dek. Lho aku moh ada anakmu ada anakmu. Piye kena kono anakmu. Lah nek kono setuju. Kowe ora ewo. Mbak Wanda negara angin nggih. Negara angin Mbak Wanda. Ana negara angin ki mula aku nyiptakno negara udan. Dadi ben udan angin. Gathuke negara api yo meh avatar kuwi negara api. Menika ingkang dereng gadah garwa kantun kalih menika. Oh, urung di bojo, Met. Urung. Oh, sing Mbak Manda, Mbak Aufa punya pacar belum? Belum. Wah, urung, Met. Piye? Ora ngandel belas. Cahayune ngene kok mosok ranti, Pak. Coba. Coba. Bisa Sudah. Mbak Manda juga sudah punya pasangan? Dereng. Oh, pria yang diinginkan, yang diidamkan, andai kata dunia ini ada laki-laki Mas Komet sama Mas Lendro. Siapa yang akan dipilih? bunuh diri menite. Loh, kok bunuh diri? Apa pilihan elek-elek. Sok mbenak golek. Pripun? Paling gak wong lanang sing nganggur ya. Loh, kok sing nganggur? Ya ben gak nanti-nanti ben gemati karo awakmu ya. Ya sing pekerja keras ngono kuwi. Keras ke lagi bekerja. Iya, Zaza. Negara angin. Negara angin. Angin. Ya, coba kayak apa? Yo, musiknya Indonesia. Yo. Bareng cantiknya Indonesia. Kilometer nyusul awakku sing ate janji mulih ning aku sakwise rampungke urusanmu. Tak tekake masa ora tau ngalami adem. Minus siji masa ora ditemoni. Nek aku mung pengen dadi saben negara angin gayuh tresnamu rasane wis ra mungkin wis buka semenjak jarak teko biyen sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR bae
kali musik diaturke. Nggih. Ah, lah iki gen nuwun sewu jenenge penonton wayang iki lah beda-beda senengane to Mas Indro. Nggih Mbak Cange. Nggih ngaturke sing genti gamelan. Leres. Nggih. Musike kanggo kanca Karang Taruna diaturke. Sakmenika. Lah iki seragenan ana sing nyuwun podang kuning. Oh nggih. Ya. Ana Wiwi, ana Jongpe, ana Mayang. Lah nek cah loro ki mau Nggih. Wanda karo Okwa ki mau Prawan. andalan, Nggih. cah telu ki ondolan. Napa nggih niki? Ya, delong-delong yo. Ya, podang kuning. Gak Mak. Iya. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lin. Mambah ganteng ada. My little bolu ketan. Ayo. Kicau, kicau. Mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol dangan, gaspol dangan. Trio wek-wek. Trio wek wok. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ciciro, ciro, ciciro, cicita. Awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng miter anggenku goleki ora krasa esuk Maneman yen nganti liya kang nyawa kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang kekancangan tak rindik saka kadepan saking ngoceh dheweke ngalih bencok tak suwon mbok ojo ngejek bobot balik agawe pikir hukume seret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakonnya ning liyan bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendhet hatiku sansaya ngetra Ole, kendangan lunga-lungan nih. Sanani son pulute bendo Dwi Jalaras Indonesia Sananganku Sampai bawah Sampai bawah Awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggone sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggon goleki ora krasa
Nggih, Iki iki aku mau ngaturake dawuh saka Pak Supriyadi. leres. Mengke panjenengan badhe didhawuhi rawuh kali Pak Supriyadi tanggal 9 Agustus 2026. Saged. Saged nggih? Insyaallah saged. Nggih, selawatan Gus Bahrul. Menika wonten dalemipun Pak Supriyadi. Nah, dalam rangka 3 peringatan 3 tahun berdirinya Musola Al-Ikhlas. Oh, nggih nggih. Ah, kok karo Pak Nggih, Supriyadi ya. mungkin nggih. Dicatat ya. Nggih. Prai to, Met. Duka mungkin kula kabar-kabar ya. Nggih, mengke kabar-kabar mengke. Nggih. Langsung kali Pak Supriyadi mboten menapa. Siap. Oh, nggih. Nggih, kok liwat aku kok liwatan Magelang. Alah, mboten napa kula los kok. Los kok grudel. Lho, nek ora tresno ora ditimbali menang lho kowe. Nggih. Ping 3 lho bakale. 3. Ping 3. Nggih, nggih. Ping 10 gratis ping Atur, pira, Met? Ping 10 gratis ping pira? Siri sopo gak? Enggak. Ya saiki dikabehke warangganane sak Mbak Lucy sisan. Ayo, Nggih, monggo. berderet Mbak ke Lucy. sini. Ayo, berderet ke sini. Ayo. Berpatu. Ana sing nyuwun lagu Katresnan Sejati ning aku njaluk digarap gamelan karo musik. Ya, saking penggemar setia. Ya, Pak Kangko, semoga sukses laris terus di Nganjuk. Amin. Amin. Matur sembah nuwun, muga-muga masyarakat Nganjuk mboten jeleh kalian kula sak kanca duwe jelaras Indonesia. Amin, mboten. Mboten waleh. Nggih. Aduh. Pak Wo Kertosono, Kepuh Kertosono ya rawuh kok kadoan. Ora iso nyedak mrene. Ayo. Ayo, Mbak. Kon ya. Itu, kuwi piringe diselehke sithik. Wah, mangan ae. Yo, coba. Katresnan Sejati nadane dipaske karo gamelan Mas Coro. Ya. Ayo, coba.